Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae Pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampai nopo? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo nopo? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu nggih sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya disanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ku ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya, terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho nggih kan semu, lho nggih kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana, tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jebule gosap. Ya ora kok kowe gasap terus, kowe pancen gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Nah itu sirine hebatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ono pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kalau yakin BI mboten sah. Kulo termasuk orang yang menentang, kulo sering ditakoki, "Gus, nak ono gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora?" Nek cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha iku hukume Pangeran kok tantang mbek hukume kiai yo bener mana cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% sah. Sampai pinten? 50%. Dieling-eling ya, terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene marai wong cerdas, jarene, tapi rodok tenan. Nggih to nggih. Jare calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus nopo cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jare bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subur nak disirami teledok iku Pangeran. Lah iya wong barang suci ngono subure bergantung teledok. Teledok iku najis. Ya iku Pangeran. Mulane aja geman gedeng wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa Pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae wis Pangeran ngono iku. Tunggale ana wong kedonyan iku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonyan bengi-bengi nyupir. Tapi wong pede lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonyan ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani kedonyan. Tapi mbok ora ana gak mbok arani ora ana gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku Pangeran sunnatullahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Ya ana hukum, ana fakta. Hukume teletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk, rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan menungso, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani rausul ma'kul tohirun, teleke kewan suci nu napa suci. Perkara ning kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah, saripatine najis ku wis mlebu ning pori-pori. diserap. Wis napa? Ah, mulane Pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim allamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rodok fasik ku dekne di rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancanan wong dalan tahu, kancanan wong fasik tahu, kancanan wali yo tahu. Sehingga nak di rumus sosial jitu. Tapi nak kiai khusuk ora tau kumpul wong, mesti rumusnya iku jeblok. Tapi ora tau maksiat. Iku Pangeran. Di kados kula nu nak di rumus luwih jitu, kula kancanan fasik ya biasa, kancanan wong dolim ya biasa. Wong iku kawulane Pangeran nonton mawon, tak pikir padha mawon nonton mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, Pangeran nu pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Tletong yo najis. Tapi Pangeran وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Susu sing ning gone unta, ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to, wetenge iku ana kotoran, tletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, لبنا خالصا. Iku Pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus itu mesti ngenteni sekian kesalahan. Disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis Pangeran ngoten niku, ora iso mbok bantah. من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Itu wis Pangeran. Terus ya wis ora kena ditakon, terus pokoke ngoten. Jadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampai ada jijik mbek tletong teman-teman. Pemenang sakniki didamel bio napa-napa, kena go nyomot kompor barang sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan, sering ditawani mbek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis itu hukumnya gimana? Jare wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah takok najis ora kok takok hukumnya manfaat. Karena itu dari negara gratis. Lah kalau bayar itu yang masalah. Lho malah takok hukumnya najis ora kok. Hukumnya. Kula eling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen. Perkara bandeng nak gede, iku cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gede kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal, Syekh Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijek ana ireng-irenge teng tipake weteng kan isih wonten ireng-ireng. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku ijek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen, lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau, kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha wong alime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau, nah debat itu terus kacau. Semulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah itu ya iso ditebak asline. Nah, ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa? بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket mbek sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau yang ngenteni 2 tahun. Paham iki? Lah iku ternyata gledek mletene sapi koyo ngono, regane padha mbek napa? Suket. Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu, wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket, banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa? Publik. Mulane teng hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jing ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang. Padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus اليوم أمنع فضلي كما منعت فضل ما لم تعمل يداك. Kulo jek apal hadis. اليوم منعت فضلي كما تمنع فضل ما لا تعمل يداك. Saiki kowe ora tak kei fadolku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah, kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda tidak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus kadare terus sumure wong mbok sewanyo, mbok duwisel, terus mbok dol. Untuk ya ora normal. Ya. Paham ya, eling-eling niki kena apa, napa, tanduran utawa suket dibakas Pangeran detail. Perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi, gizi disuplai mbek daging ambek napa, susu. Daging mbek susu berangkat saking suket.